Nduk, Pit. Ayo ndang cak-cek. Tes, nggih. Dawuh. Heeh, nganggo bawa Asmarandana. Nggih. Heeh. Jeng dalu, Pak. Aku Nggih, wilujeng dalu, Mbak Kula Punjung. ndak disapa to, aku berarti cemburu ini rasane. Waduh. Nggih, wilujeng dalu, Mbak Punjung. Selamat malam. Nggih, gimana kabarnya? Baik, Pak, baik. Oke, heeh. Ya ngaturaken sugeng kondur Nggih. kagem Pak bapak-bapak. Guntur melarikan diri gitu ya. Aduh. Kok melarikan diri Iya. to, Mbak? Ayo, kaya ngapa nganggo bawa Asmarandana diaturke ingkang sami lenggah ya. Kepranan sajroning ati rina wengi tansah Pancene kededayane. Saya tresna pancen gedhe dayane. Suwi-suwi saya tresno nganti tembus jroning dada saben bengi ora turu. Ayo mergo ora ngantuk. kelingan manik Nala. Ya. Kaya wong kang nandang wuyung. Ya, kaya ngapa? Dados. Kaya wong kang nandang uyung sabar bekti amung kayung merana mriki narsah bingung nganti kaya langkahku nyata pancen wis kepranan nganti rani kerkenanan betapane lakuwi katresnan lan bisa kasembahan Pancen ampun yen to nganti ra nyawang merga ana sing tansah disayang rambit dake wajar apalan
Diramakke tipis Mas. Mbak Kunjung, Mbak Pipit lenggah, ngadeg sinden papat, Mbak Luki, Mbak Widya, Mbak Dia, Mbak Mita. Epong Irama Lanca. Sembah nuwun saya tresna wis diaturke nak ya pundutan sangka Bapa Santo Plasawarang.
Ya saiki kula nyuwun panjenenganipun Mbak Mega. Ya. Wis teko wayahe Mbak Mega. Iki ben jumeneng kaya ngapa Wong Ayu ngadeka. Sepote Mas Mbak Mega ben jumeneng. Yuk, sepote. Wilujeng dalu Mbak Mega. Nggih, sugeng dalu. Nggih, wah. Mbak. Niki panjenengan nyinden piyambakan apa duet? Kula tak duet mawon nggih. Duit. Nggih. Weh duit. Ning lek duit iki Bos kancenana iki. Nah, wis. Kowe ora vitamin cengelmu kowe. Rumangsa kula nek wong ayu wis gagap. Wis gembos. Weh. Jan iki Niki tenan. mati. Kaya juragan nuntun kiri iki. Ora kenek Mas niki. Cek, oh kena. Heeh. Alhamdulillah bucange nikang kesal vitamin. Ya, heeh. Mas ya kabar. Alhamdulillah sehat. Iki sinyalku ya cek full lagi. Wah. Masa Iya tenang. ora percaya. Tenan. Rumangsamu. Iki. Lagune apa? Lagune napa niki? Apa, Bos? Sakit rindu. Sakit rindu. Oh, sakit rindu niki. Wah. Sowi nggak ketemu nun Mboten sewu. kepanggih kali, Mas. Nggih, Ah. alhamdulillah jamune teng kankap mriki. Wah. Nggih. Sakit rindu. Nah. Yuk, kayak apa? Sakit rindu Mbak Mega Susilo Gembos Yudhoyono. Wah. Waduh bapak, aduh biung, anakmu kaya wong jeblok, kapan liko paring pitulung. Iwak cucut mlebu ning karung, kebacut alias katut, ngentekke sawah, ngentekke kampung. Iya, terima kasih Mbak Mega. Sik mbok aja medun Nggih. sik. Sik ana garapan sing kudu mbok nyanyi. Mbak Alhamdulillah. Asisah, garapan pisan. Wah, nggih. Alhamdulillah. Ya. Bengi niki bintang tamune jan seger-seger bocane. Iya. Wah. Senenganmu kok. ya. Nggih. Niki mboten enten minuman mawon teng mriki noleh bintang tamu kali Mbak Azizah wis seweger nang apa niki. Nah, coba kono. Malah sing tenan. Ya tenan, heeh. Piye kabare wong ayu bangga sehat ya, Nak? Ya alhamdulillah seger waras kaya ngene iki lho. Sampeyan piye? Iya, alhamdulillah. Tak sawang kok beda. Lah iki pangga kok cekeli engko cincinku gek ilang ae. Wingi wis medhotne gelangku, saiki cincin. Sesuk tak tukokne neh wong ayu. Aja meneh kok gelang. Kalung sak gondele sak sembarang tak tukokne nok. Sak set. Heeh. Sing tenan. Tenan, heeh. Milih gondel tak tumbasne. Heeh. Pilih kalung bojoku tak tukokne kalung nangis nok. Loh, kok iso? Lah tak kalung. Lah kan ya kudune bunga. Ora malah nangis kok. Tak kowalungi celurit. Aduh bahaya lah kuwi. Ya ora wong ayu. Tembangi sing rawe Mas Bos. Ayo nggih. Apa? Selindutan apa? Mister Mendem. Mister Mendem. Nah, iya. Ya, monggo Mister Hai. Ya. Mas Gembos sama Mbak Aziza. Aziza. Yuk, dados. Bersama sekali. Piye-piye, Nak? Mari tenan. Wis mari aku.
Sebabe aku wis percaya karo awakmu, ora ana wanita liya sing tak tresnani kejaba awakmu wong ayu. Alah, telek. Oh, ilate wis kok welut. Ora, sing tak Ora kene dicekel. sing tak contohki dalange iki. Nah, lah wong Bos. Nggih. Wong ilatmu wis plongko ngono. Tapi lek nek dalange niku kan setia. Yo setiap pol lek dalang aku percaya Mbak. Lah nggih ora kaya sampean. maksudnya- Setiap tikungan ada. Iya. Oke. Yen wis mari. Hei, hei. Kula sampun mantun, Bobo. Wis gak metu maneh. So. Yen wis mari. Hey. Mari tengah. Iya. Terima kasih Mas Gembo, satu tembang apa ki mau? Mister Mendem. Heeh. Ki tembange Nyi Roro Kidul. Syukur Mbak Deni ya keparang jen meneng karo Mbak Mega ya diaturi jumeneng. Ya, kaya ngapa? Langsung dados Nyi Roro Kidul. Elis Kartali. Ada Mbak Elis.
luar biasa. Satu tembang Nyi Roro Kidul Mbak Elis, Mbak Lilis Karnali. Langsung Mbak Deni karo Mbak Pipit. Iki ana pundutan podang kuning kena gubuk asmara kena waton ana bawane ya. Ibarate wong arep nyambut gawe iki kudu dipemanasi dhisik nganggo bawa. Ya ngadeka wong ayu Mbak Pipit karo Mbak Deni Kristiani. Heeh, yo. Tes. Nggih. Ya ini yo wis kates. Mpun wancine ngembes, Pak. Aduh. Iya. Nah, iki Piye, Bu? Kok lemu? Nggih. oh sing digoleki yo lemu-lemu ngene iki ya. Damel anget-angetan, Bu. Ah, Lemu gak tua. kok ngantek kasur iki ketrocowan ora nganggo kasur wis kenek iki. Matur suwun. Nggih, matur nuwun, Bu. Masyaallah tabarakallah. Jenengan nggih cantik kok, Bu. Wah. Iki apa? Gubuk asmara apa podang kuning? Nderek Mbak Deni napa, Mbak? Oh, podang kuning. Iki nopo to, Pak? Kok mesti lho gawe goro-goro. Gubuk asmara mawon. Hah? Gubuk asmara, Pak. Ah, ya, wis. Aku mau Wis, di Pak. WA. Pripun? Den, kacu kuning apa sinam grendel? Lho, ilang belas nih. Empun kesupen, Mbak. Lah wong ning iki bintang tamu lali kabeh iki terus piye? Lah bintang tamu nopo? Ah, iya. Heeh. Gubuk asmara. Urung saleh. Nggih. Nggih, monggo, Mbak. Ben sik. Oh, aku sik. Nggih. Nyingkar nyingkur. Jaran iso to, Nduk, Den? Saged. Wah, iya. Wis pokoke ora apal podang kuning waton iso jaran Pak sik seneng. Nah. Kula iki nek niki cantik-cantik jaran walah aku kudu obah sik. Iya. Biyen nek penjangan karo Hestu, karo Lilis, Iya. Waryanti. Nah, saiki wis tuwek-tuwek kabeh. Pak, Anu kono lah awakmu ndak. kula ya wis tuwek ya, Pak, wis meh 40. Loh. Tapi Sik to. Piro? 40. Gurih-gurihe lah kuwi. ya kenyil-kenyil. Oh iya. Kenyil-kenyil. Wah, jan wis. Ya Lis ya. Wiwitane nyingkar nyingkur kados jenengan kali Mbak Srini. Wiwitane nyingkar nyingkur nyingkar nyingkur. Gak, aku ndian karo ibu mungkin ndak nyingkani langsung Kenapa? bras-bres ngono kok. Kalian mau golek nyodol, Pak? Hah? Iya. Lingsem yen ke mutan. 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 Lelampahan kang kawuri. Prateng wis mo si pucung muntah kuwaya. Ayo padha. Manut niku mawon Mbak Pipit nyilih terus. Yo. Tulus nadyan engko bek asmara. Pupuh sing angka loro digarap Sambaya Kediren jaranan Mbak Deni ben jaran. Nah, yuk. Kaya ngapa? Gubuk asmara dados. Iya iya iya. Aku kowe dadi garawan margaret ning bek asmara. Angga Mbak Deni. Ayo Mbak. Yo.
tengah wengi mbak pipit nganti gaget rino cadetan Matur sembah nuwun nggih, sembah nuwun Mbak Deni.